apa? Turu aku. Malah rasa turu angin saat itu. Ya ampun. Turu pani. Aku kok kanker jam rolas kalau kali deh. Ya. Kenduren terus pokoknya. Kurang bogan suaranya. Kirimane Mbak Kasmin. Terus Bapak saya promos kalian. Mbak Menis kalian, Mbak Kasut kalian jam 2. Se. Aja sekalian lo ya. Bisa dhewe nglamet. Wes nek kleru. Assalamualaikum. Kusan semacam arwati Pak Kasmin, dipun Mbah atau dipun sekalian, kalih Mbah Mbah Sium sekalian, semari wonten Sumatera wae, dan semari wonten Sumatera pengintikan dipun Mbah Sopong ya, Mbah Menik sekalian semari wonten dusun Kecilen, Doyo Lubur nanti kinton Saketo. Jembar bubure badang dalane dagang makane bedo sumate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bintang acara sapane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yen teman sakit tak besok aduh mentok Pas. Ya.
cepat. Kayak nulis ini kayak jam 8 pun jual sampai. Lha wis dingi. Iya buruk iku. Aku jane undane nang kertas iki yo ora patah setuju jane. Iya dong. Oh karena kan agre uang si bocah ndang. Oh ger. Ini lho remuk itu. Ben iso basa karo wong kuwe Mas. Kene yo. Ben iso omong. Empat iku. Lah ngene iki kadang ora. Kadang dilebokne. Oleh dipo.